Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillahi wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin asyrafil khalqi jam'an wa ala alihi wa ashabihi alladhina nalu as-sa'adata wa haqiqiyata fid dunya wa Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad abdika wa nabiyika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima biqadri azamati dzatika fi kulli waqtin wa hin. Amma ba'du. Para bapak, para ibu, para sedaya, alhamdulillah saat menika kula lan panjenengan sedaya nampi dinten-dinten kanugrahan peparing saking ngersanipun Allah Subhanahu wa taala sehingga kula lan panjenengan sedaya saged sareng-sareng rawuh ngempal wonten majelis pengaosan menika mugi yen kita sesarengan dari akan pengaosan katetepaken dening Gusti Allah dados amal hasanah. Lan mugi-mugi hati kita sami ngaos saged nampi ilmu ingkang manfaat di dunia wal akhirah. Kula saking menika saderengipun kita melaksanakan pengaosan langkung rumiyin monggo kita sami sareng-sareng maos doa. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanaka Allahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wa taqabbal minna innaka antas sami'ul 'alim wa 'allimna min ladunka ilman nafi'a ya dzal jalali wal ikram. Allahumma iftah lana hikmataka wansur 'alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram. Rabbi zidni ilma wa wasi' ya rizqi wa barik li fima razaqtani waj'alni mahbuban fi qulubi ibadika wa azizan fi uyunihim waj'alni wajihan ya wal akhirah wa minal muqarrabin ya katsiran nawali ya hasanal fi'ali ya qa'iman bila zawali ya mutian bila misali falakal hamdu wal minnatu wasyarafu ala kulli hal. Fahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Sekali halaman 6 baris kaping 12 saking kecil. Istisrafuka ayya'lamal khalqu bi khususiyatika dalilun ala
adam sidqika fi ubudiyatika. Istisrafuka utawi amrih mulya sira, amrih mulya an ya'lama ing yen to ngerti sapa al-khalqu makhluk, ngerti khususiatika kelawan sifat istimewamu iku dalilun dadi bukti ala adami sidqika ing atase ora anane ketemenanmu temen fi ubudiyatika ing dalem ibadahmu. Merasa mendapatkan kemuliaan itu sempurna apabila kekhususanmu diketahui oleh makhluk. Itu menunjukkan bahwa kamu belum sungguh-sungguh dalam beribadah. Tegese ibadah niku pun cukup mulya mergo ibadah niku dimertosi Gusti Allah. Napa enten to penonton sing luwih mulya mungkin Gusti Allah. Bagaimana nek sekedar didelok menungso kowe rumangsa wis mulya sempurna, malah kowe berusaha supaya kekhususan keistimewaanmu itu dingerteni menungso. Terus lek kuwi gagal tegese kowe wis lakoni kaapian lakoni ibadah ning menungso urung roh kowe jek rumangsa urung cukup. Jur kadang-kadang bisa muni lah yo aku yo niatku apik tenan wong ora ngerti. Padahal karepmu ngene sing apik. Bajul panjenengan berusaha supaya wong-wong itu ngerti sakjane posisiku, keistimewaanku di hadapan Allah itu ngene lho. Dia caranya lewat sindiran atau lewat pengumuman, tidak perlu lewat iklan. Itu, nanti niku langsung dados bukti, pilih keniatan ibadah sing jareke lillahi ta'ala. Niku berarti mboten tenanan. Ini semua untuk ibadah. Tapi umpama gak enek sing ngeruh kok nglokro. Ini semua untuk ibadah ini, tapi lek gak enek sing ngeruh nglokro. Utawa wong-wong ora percaya lek ibadah terus nglokro. Jadi sampean gak ngrasa mulya, sampean gak ngrasa wis cukup mergo wis diwerteni Allah. Jadi panjenengan tesih nggih titik-titik ketergantungan dengan sa'liyane Allah. Berarti kesungguhan oleh ibadah dan Allah itu mboten maksimal. Mboten berarti hilang. Cuma paling enggak ngomong ben roh laku ibadah. Nek ibadahnya kanggo Allah. Ya nggih. Ibadahnya jelas kanggo Allah, tapi paling enggak wong-wong ben roh lah. Aku ibadahi Allah. Kalau mampu ngoten lah nyekeki apa-apa ning marang tuwa niku diomong-omong ning sapa-sapa ben wong-wong ki roh. Aku wis nyekeki marang tuwa. Ora kok lah nyekeki marang tuwa didum-dum karo liyane ora jan. Yo utuh cara panenan 5 ton sing ngrongkon dibagiane marang tuwa ora dilongi jan, tapi sampean sik duwe pengarep-arep mboten cukup. Sing ngerti lek sing ngowahi dheke jadi sing ngerti marang tuwa tok ora gak cukup, kudu dingerteni wong akeh. Saliyane marang tuwa mantu-mantu liyane keburu gak aku wis kayak marang tuwa. Lah iku berarti
napa oleh niat hormat niku teng maratuwa mboten maksimal. Oleh arep ngabdi teng maratuwa mboten maksimal. Mergo isih butuh pengakuan liyane maratuwa. Lah nek wong niku pancen bener-bener ngakoni gantung ning maratuwa tok ya ora peduli mantu liyane nuduh gak ngowahi apa gak ngowahi ora apa penting maratuwaku wis nampa lah ngono. Biasane ngoten iki lek maratuwa digawe. Maratuwa digawe mantu 3-4 ngono. Mantu sing kono nyumbang gak ngene, mantu kono nyumbang gak ngene. Delalah sing mantu sijine nyewakno sound system sak teratake sing sijine kirim sak paspodene mantu sijine kerdus sak isine mantu sijine wadi sak periase. Lah sing mantu sijine ketoke ra ngowahi. Ketoke ra ngowahi. Tapi meneng-meneng maratuwane malah dikai cek 10 juta. Wis mau meneng ae, lah mantu-mantu liyane kan. Iya, kok gak ngowahi semua meneng ae. Lah niku jenenge tenanan. Oleh ngormati maratuwa tenanan. Tapi lek isih ya omong-omongno, ngalah kowe wale apa men waduh, lah aku 10 juta lho. Maksud iki lek isih muni ngono barang berarti ya lek nganu maratuwa ra tenanan. Cara dituduh ngeten. Lah iku butuh pengakuane maratuwa apa butuh pengakuane mantu liyane? Lho ngoten nek kan akhire terus yo ya ora iso jawab wong gak murni kok ya. Lho yo maratuwa, lha maratuwa kowe kan maratuwamu wis ono. Lek kowe ngowahi nimbang lah yo wis. Lah napa kok ngreken perhatiane mantu liyane kan? Contone kok. Jadi sampean ibadah itu delok Gusti Allah mbok wis. Apa kok butuh didelok wong kan? Nek gak didelok wong kok rumangsane urung ibadah ngono ya. Tadi malah keliru kabeh to posisine. Padahal dengan Allah Ta'ala niku. Tapi kok kudu ngerti to. Kok iso malah kudu ngerti barang iki kudu ngerti sapa. Pun al khususiyat utawi keistimewaan. Sing dimaksud keistimewaan memiliki hauna dalam kene persoalan iku mata ikhtasso kang wis maringaken kekhususan sapa al-haqqu Gusti Allah taala bihi kelawan maringaken keistimewaan ba'da ibadihi ing setengahe pira-pira kawulane Allah. Khususiyah ini ya apa saja yang diberikan Allah kepada sebagian hambanya yang tidak sama dengan yang lain. Contohnya min ilmin nafi'in, rupanya ilmu sing manfaat, atau ilmin solihin, atau amalin solihin, atau ilmin solihin, atau amalin solihin untuk ngamal sing soleh. Jadi kadang-kadang nundawul ini muang mulanya dari diulang ada sing mulang lah yumpun ya yumbuh sing diulang loro tak telu yang penting kan perintahnya kan mulang pinter ilmu kan mulang sing diulang loro atau telu ini dia padha karo sing diulang 300 karo 3.000 mergo sing dadi titik persoalan kowe dititipi ilmu Allah itu wis nyampe apa jumbo. Anjur nyampe ya wis. Mbuh. Sing mara iki loro apa wong telu, apa wong 3.000 ora dadi soal. Nek contone nabi-nabi sing penting tabligh. Ya. Soal sing melok wong 12 kok Nabi Nuh 500 tahun nek wong 12. Utawa sing cepet kan Nabi 23 tahun tapi wong Arab kan iman kabeh mboten penting iki sing penting ditugasi Allah budal nek soalnya ditugasi Allah budal berarti sing ngawasi Gusti Allah lah Allah sing ngawasi pun cukup pengawasannya Allah ngono soal wong percaya apa gak percaya kan
Mboten penting. Tak jane ngoten. Tak jane ngoten lho. Tapi lek di rekaman terus teko mek wong loro ngono ya ngono. Ngaji yang loro kok mek wong loro. Sing melak ngrungokno ya biasane bola kuatah kan. Mek wong loro malah ora patek semangat. Wis ora patek ibadah wae. Bagi ora patek ibadah. Yang diakoni itu malah tidak. Taruhanlah meleseknya. Ya dari orang dan diakoni ini malah betul-betul keliru nih. Nomor siji keliru ora patek ibadah, nomor loro ngaku-ngaku lek murni ibadah. Aku ngaji ku lillahi taala kok. Ora usah mbok ampropi alah jare sapa. Ya wis diamplopi ditampa. Betul nggih? Diniati sing beda. Ya amanat mesti selesainya sedekah ditampa dibinane sing manfaat muga-muga dadi jalarane ngamal saleh sing paring. Ngoten mawon. Sing ben wae yo ngono, aja meleleh, tunda-tunda. Sangone tenan-tenan ngaji ku dulu. Ini sedekah kemudian bayar kiai. Nek niki mungkin padha-padha napa padha-padha sadare, insyaallah mungkin nggih temata kabeh. Sing wae yo ora usah isin nek umpamane nyangoni musike. Ngoten lho ya. Sing wae iki kiai niku umpama kakean yo tunda-tunda. Yo insyaallah ora mungkin to nek duit digawa kiai terus arep dulu ning komplek kuwi ora mungkin. Ya insyaallah manfaat. Aman niate menurut manfaat. Semono ku kiai mulang ya karena tugas. Bareng Gusti Allah soal sing diulang itu genyangone ora genyangone jatah. Jatah, kadang-kadang dia keliru bontero. Ketaken buku panitia salaman karo kiai. Iki salamno niku dudu amplop duit, berarti amplop bone terop. Betul apa-apa. Nilai-nilai teman saya, kita jangan melihat soal apa. Untuk kesusu no istisraf merasa aku ya terus mau diuncali bone amplop. Nek ngono sing itu kan ya. Sampeyan malah gak delok Gusti Allah. Tapi justru wah iki kok enek kejadian lucu alhamdulillah. Untung kok salah, lha ora lek kok janji piye. Tapi nggih mboten Gusti Allah niku kan nggih panggah ngertos. Panggah ngertos. Dulu lho iki kula critakne mboten napa-napa. Mungkin nggih sedaya kan belajar ngolah atine dhewe-dhewe. Sing ngaji, sing ngomong niki ya ngolah atine, jenengan sing ngrungokno ya belajar ngolah atine sampe mawon. Ora kok sing tukang ngomong iki luwih mulya, luwih maju, enggak padha-padha belajar berproses. Kadang-kadang ya gelo. Wah, sakjane upama diingat kok gak ono unsur ngono ya. Rono ngaji. Amplope rada kanthi. Pas wayahe panitia rada biasane ngekeki kanthi. Iki aku ono unsur iso teko. Lha nek ngoten ya berarti iktimate ora nggone Allah. Jadi lah ngono sang jempalik wedhep ngaji kaya pikiran iki tibae menggi kelompok amplop. Nek mau ta guys tujuan sing penak. Tujuan sing penak. Wong ternyata terus dibuktekne. Kula pribadi sakderenge siaran televisi iki di tahun umur dan bersalah. Juga dijajal kali Gusti Allah, paring loro tanggulan. Jadi praktis mboten ngaji teng pundi-pundi. Cara teori pemasukan gitu. Yo ora nek amplop sing moro. Ya soalnya ora pengajian coba amplop lagi ngoten. Tapi ternyata nggih mboten. Ternyata mboten. Harus diyakini bahwa rezeki itu bukan karena diamplopi oleh
panitia. Rezeki itu dari Allah. Kamu diberi sakit, lalu dengan mengolah rasa sakit itu kamu anggap sebagai bentuk panggung baru. Ya, sakit itu adalah mimbar baru bagimu, kiai sing lara. Olahlah rasa sakit itu, bahwa itu amanat juga dari Allah untuk kamu selesaikan sakitnya. Ternyata dari situ dia melorong itu malah bujuk kula iso nyeleni ya. Jadi aneh ya. Melorong itu malah bujuk iso nyeleni. Mergo sing amplop itu luwih akeh. Padahal orang ngaji, nek ukuran ngaji dianggap lahan amplop. Nek ngaji dianggap lahan amplop. Itu cara logika nek ngaji ini prei orang ngaji di 3 wulan ya mestinya kudu bangkrut. Tanggung. Dari situ maka harus diyakini bahwa ngaji itu tugas yang harus dijalankan. Soal amplop itu jatah yang mesti datang. Ini panitia ini sekedar dari tangannya Gusti Allah nekane amplop. Upama tangane panitia pas tugel gak iso nekakno, Gusti Allah sing tangan pirang-pirang sing disaya kanggo nekakne amplop ya. Harus diyakini. Lek boten wonten dadi kiai ya kesel. Nek sekedar golek perhatiane wong lho. Sekedar golek perhatiane panitia, sekedar golek perhatiane masyarakat kesel. Misalnya itu kesel. Tapi kalau manusia akan belajar menikmati apa yang ditugaskan Allah, tidak hanya sekedar menjalankan tugas yang dinikmati. Ternyata banyak hal. Cara tunda-tunda yang orang kalah. Upamane men perkara gak oleh hamba kok bendel nek tunda-tunda disalah ora kalah. Ini perkara gak oleh hamba kok bendel. Lha kuwi sing ketemu wong pirang-pirang ora luwe lara. Ketemu ora lara. Kan wong ketemu itu kan dadi kanca lho. Terus wong sitok disewa dadi kanca niku kok sampean njaluk sewan 1.000 sitok. Jadi dia enten wong sekitar wong sudaan ya. 6 juta. Walaupun bentuknya juga apa tapi berarti Gusti Allah mau maringi 6 juta luwih lho. Ya mau tunda-tunda itu kalau berapa? Oh ya tuh baik ya akan maringi Gusti Allah tiba. Nah ngaji sekedar ngoceh ngono ae kok. Lambi-lambi sing kayak kono sehat kono sing kayak ilmu setrum sampai iso muni ngaji ya kono sing kayak apa kok mundur barang apa hakmu. Nah, anggere diwalek ngoten ya terus ngokro semelah. Tapi lek pas waktu sombong ya mungkin ngalim aku ngene bodoh. Kagak bulan tenan malah orang ngaku waktu main juga lawe. Jadi Gusti Allah suwe. Jadi ku ilmu manfaat, amal soleh, cukuplah itu semua diketahui oleh Allah sendiri. Tidak perlu berharap diketahui selain Allah. Tapi bukan berarti mau dingerteni wong lho, salah paham. Semua orang oleh niku berusaha dingerteni wong. Njur ning jero ati gak marem lek wong ora roh. Niku sing gak oleh. Tapi lek soal wong padha roh ya ora apa-apa. Wayahe roh. Ya lho wong padha roh. Engko lek sampean diru wong malah buruk. Lek ngaji kok apa mosok ngaji pengen gak diwoi wong itu piye? Lah sing mbok ora ora wong. Gak bisa kok telefone lu mau haji. Ya pandangan sing ngono. Zakat itu dia naik sebetulnya nama wajib kok ya. Nama soleh zakat boleh diketahui orang. Semua orang oleh itu zaman berusaha supaya banyak orang tahu. Dan zaman merasa nggak sempurna kalau ibadah zakat saya itu gak tahu umum di koran gak mau. Nah, kalau itu yang jadi itu nggak bener. Dalam arti tata krama nggak bener. Tapi kalau memang harus diketahui, yang mengharuskan itu juga Allah sendiri juga. Nggak bisa diumpet. Zaman jamaah jadi imam. Depan makmumnya kalau pun bisa. Ada makmum orang imam. Ini makmumnya sama ini pandang ngerti lah sama imamnya lah. Ya nggak apa-apa. Tapi yang penting ketika sama melaksanakan jamaah itu
Jangan ada tambahan kemareman. Nek imame nek makmume akeh marem, nek makmume sithik terus atine dino lha iki sing mboten bener. Sing penting wis menyelenggarakan jamaah, sing ngawasi ben Gusti Allah dhewe. Nah, kalau itu yang terjadi insyaallah ya. Ya mboten enten masalah. Pemenang terus berlomba-lomba langgar kono lho, apik jamaah akeh. Apa lah karmu? Yo sarang kuwi cah nom-nom tok subuh malah kringkel misal duduk. Juga jamaah kalih mulih terasa langsung, kalih ngelak-ngelakne wong. Kebanggaan sih nggak perlu dibanggakan. Jadi lek panjenengan kudu ngerti itu betul masalah. Tapi lek gak dingerteni ya aja gila. Jadi ampun terjebak kula panjenengan dadi kawulane delik utawa kawulane tampil. Zaman aku marem lek ibadah ana sing delok ngono nek ati lega ora kandha. Jadi sampeyan ibadah golek lega. Wah ulung pun ibadah sing delik ora iso delik ora sing roh kok atine dadi padha karo waliyane ibadah mareme lek didelok wong iki ibadah mareme lek gak didelok wong niku wis dudu Allah kabeh niku maremo didelok Gusti Allah soal Gusti Allah manggokno ning diruwi wong apa gak diruwi wong sampeyan ora usah ngurus enak. Betul ya? Semua ibadah uluk salam ibadah lah ya. Masa ibadah uluk salam tuh. Nanti tak bisi ya ben ora wong lak uluk salam. Malah lucu to ya. Assalamualaikum. Napa kok bisik-bisik enggak roh wong. Ini malah jenenge afsu assalam padha ngucapake sira kabeh assalamualaikum uluk salam. Ora usah izin. Dan pasar akan assalamualaikum ya biasa. Soal didelok wong gak didelok ora usah diurus. Sing penting aku muni assalamualaikum iki donga marem mergo ketemu kanca syukur didelok Allah disekseni lek pertemuanku itu pertemuan penuh kasih sayang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngoten mesti. Bukan basa-basi digaya. Nah, wasidqul ubudiyati utawi kesungguhane posisi peribadatan dihi ing dalem keistimewaan ma'ihtasallah berupa ilmu manfaat utawa ngamal saleh iku anyakna arep yento marem anyakna yento marem nrimo sapa ngabet sapa kawula marem bi ilmillahi kelawan oleh ngerteni Gusti Allah taala bihi ing dalem mau yen iku ilmu manfaat utawa ngamal saleh ngerteni bikalihi kelawan tingkae sikap kula wala yatatallahu lan ora perlu menonyol-nonyolne ben ketok sapa kawula nonyol-nonyole ilaan ya'rifa mari yen to ngerti bidalika kelawan mengkono-mengkono keistimewaan sapa sing ngerti ahadun wong siji minal khalqi saking makhluk. Jadi kalau orang itu sungguh-sungguh merasa bahwa ilmu manfaat dan amal soleh itu untuk beribadah betul, ya cukuplah dia menerima dan sudah puas bahwa yang mengawasi, yang melihat Allah sendiri. Tidak perlu proses itu disorting oleh banyak orang. Nek ngono piye? Payu dulu mengkon-mengkolaken ru ing kawula. Dina iki nalikane iki krasa didelok Gusti Allah, apa sing mengkolaken al haya rasa isin min rabbi saking pangerane kawula. Jadi karena krasa dipandang Gusti Allah di sini kudu isin lah ya. Pemenang dan ngerasa mulya di hadapan makhluk padahal dheweke mung sekedar dititipi Gusti Allah, krasa diawasi Gusti Allah ya
Kita itu lek sing nititi ora roh itu mboten sinten ya, sing nititi roh. Iya nggih. Ya ada tangga lunga terus sepeda motor ning sampeyan. Udah coba tergantung apa ndak sepeda motor apa. Lho ngono iki tanggane lunga ora apa. Lho tanggane ya melok jagongan ning kono ya. Takoki kancane sepeda motor iso ndak? Sepeda motor. Lho padahal sing sepeda motor ning arep sampeyan ora isin sampeyan. Terus menawi tiyang niku panjenengan ibadah nglakoni ngamal sae rumangsa dunya ilmu manfaat diparingi manfaat niku Gusti Allah tanten jero atine niku bener-bener wis cukup niku diawasi Gusti Allah, maka yang terjadi dia sibuk karena ada rasa malu di hadapan Allah. Wong atase aku ning makhluk sing liwat dalan nunjuk kae kok karo Allah Ta'ala diparingi iso ngene. Wong atase aku asale banyu sing ora bejanji, sing ora ana ajine wae kok karo Allah Ta'ala diparingi iso salat kuwi ngadeg ning Allah sing Maha Suci. Isin. Zaman omahe dulu iso terus moro-moro dijak ke Jakarta pesta, itu kan dipikuk kabeh ya. Kudune ikut wong dipandheng Gusti Allah ora ikut. Ikut cara napa? Ikut nggih. Serba salah, serba piye nggih, serba ora penak mergo diawasi sing Maha Kuwasa. Wa syukuran kudune syukur. Wa syukuran syukur lan maring Allah. Anil istisrafi ninggalno rasa mulya. Ninggalno rasa mulya itu tegese dia tidak perlu merasa mulya ila ma'rifatil khalqi maring ngertine makhluk, ngerti bidzalika kelawan mengkono-mengkono kesolehan. Tegese kesolehan itu diketahui makhluk atau tidak diketahui makhluk tidak perlu ada pengaruhnya. Orang perlu terus berusaha untuk dilihat-lihatkan, tapi juga tidak perlu berusaha untuk menolak-nolak. Itu wajar-wajar saja lah, wajar-wajar saja. Mosok kemana zaman kadung diperhatikan bojone jadi nganten anyar ya, pas sepeda motor bareng. Lu didelok wong gak didelok wong ya pada goncengan ya. Nggih, kudune iki sing diperhatekno bojone niku wau. Mosok umpama nek nganten anyar tinju ngene mbae liwati lapangan delok lapangan ora akeh wedhus sak lapangan. Mosok terus bangga wah delok wedhus pirang-pirang ngono mosok ngoten nggih. Tegese kudu padha makhluk iso napa to umpama mandeng kabeh paling wah ngoten to jenenge wah kuwi ya wah ngoten to mawon ora nambahi apa-apa. Nah, kudune sing disyukuri niku Allah. Mboten perlu napa al-istisraf merasa mulia bahwa lengkap. Merasa mulia ini maksudnya ngeten lho. Mubadah ini dadi komplit lek sing ngerti ya Gusti Allah sekaligus dingerteni makhluk. Ngoten iku jenenge istisraf. Wa yahum lan kudu cemburu. Waya lan cemburu sapa si kawula ala khalihi ing atase tingkae kawula mang cemburu min ru'yatil aghyari saking oleh ningali liyane Allah lahu maring kawula mau. Nalika sampean napa bener-bener ada pertemuan khusus petong khusus mosok terus tonggo diundang kabeh lan mboten. Persoalan-persoalan sing istimewa sing khusus niku malah tertutup kan. Tertutup, mboten malah diomong-omongne. Niku jenenge ngerti posisi. Wali hadza lan krana iki alasan. Alasan apa sidqul ubudiyah, kesungguhan ibadah. Ketika merasa puas, ketika merasa marem
diketahui oleh Allah saja tanpa selain Allah. Bahkan kalau perlu lek enek liyane Allah melok-melok ngerti dhek gelo. Wis senajan ra iso nolak. Dhek gelo fuddila diutamaaken apa amal sirri. Ngamal rahasia diutamaaken ala amalil alamiyah. Ngalahno ing atase ngamal ngedeng. Diutamakno bisa berinadhupan kelawan tikel 70. KCE dilair. KCE dilair itu sampai 70 kelipatan. Kama kaya keterangan hadis waroda dan kumukau bil khobari dalam hadis an nabi saking nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tempun kata hadis yang nyeritane keutamaane ngamal siri. Iki sampean mengke digathokne teng hadis ini kok inna sadaqatas sirri tudfi'u ghadabar rabbi. Sak temene sedekah sirri, sedekah sing rahasia iku bisa memadamkan dukane pangeran. Kok ngoten nggih, nek ora sirri kan sing delok wong akeh. Nek sing delok wong akeh kan berarti terpecah-pecah kepentingannya. Akhirnya Gusti Allah kan duka. Lha betul lho nggih. Mesine kowe iku jenenge mandeng aku tok lah kok mandeng liyane aku barang kan. Duka, tapi lek sirri niku piyambake marem. Ya marem hanya diketahui oleh Allah Subhanahu wa taala. Wa qala lan tahu sapa Isa alaihi salam. Idza kana tetkalane wis nemu wis terjadi apa yaumu saumi ahadikum dinane posone salah sijine sira kabeh paludah mongko becik ngelanganono sapa ahad roksahu ing sirahe ahad wal yamsah lan becik ngusapo nelesi sapa ahad safatai ing lambi lorone ahad. Faidah kharaja moko tekane metu sapa ahad lan nasi maring menungso ro'au moko padha ningali sapa nas anahu ing sak temenen ahad iku lam yasum ora poso. Bila sing Nabi Isa lek kowe poso maca sing praktis sing gagah. Rambutnya dilengani, lambene ditelesi. Ben lek metu ning ngarepe menungso padha ngarani kowe gak poso. Ngoten niku ben poso kuwi bener-bener cukup dingerteni Allah Subhanahu wa taala. Tapi lek posone poso wajib nih. Boten perlu didelik-delikno lho ya. Daripada kadang-kadang jauh niki soal niki malah pengen gak diruwi wong terus ngapusi lho malah dosa. Monggo Mas, monggo dosa, monggo. Ampun. Terus kalau sing namu santri sing ditamoni ya santri. Napa siang jenengan? Lho dina Senin. Terus piye jawabnya? Nek aku muni nggih berarti aku ngetokno oleh wong ibadah. Wah aku muni boten berarti aku ngapusi. Terus ngene. Betul lagi. Yo nek ditakoki napa siam panjenengan, ya berarti wong kuwi wayahe ngerti. Yo muni nggih ngono gak apa-apa. Nggih siam. Jadi bar. Ora kok malah sampean ngetok-ngetokno oleh zuhud wedi diruwi wong golek. Nganu tapi terus berusaha ya dina ben nganu biyen niku kok ngapunten niku niku sakjane poso. Oh, sampean poso ora gelem lho malah ben mundak mulya ngono kuwi golek muni mboten. Ya toke kowe ndelikno lek ibadah ning meneng-meneng sakjane atimu pengen diruwong iku wis klebu istisraf. Ngoten lho. Klebu istisraf. Wa idza utiya lan tekane diparingi sapa ahad hukum salah sijine sira kabeh. Fal wa idza ato
lantur kalane wewe sapa ahadikum salah sijine sira kabeh fal yuqi mongko becik wewe sapa ahad niki ibadah sunat ibadah sunat lagi ibadah wajib itu malah sing apik diketok-ketok dulu nggih nek ibadah wajib sing apik diketok-ketokno utawa ibadah syiar kaya jamaah itu kudu diketokno lha iki jamaah ora diketokno jamaah kudu mulai jujur ora sithik jamaah terus aku tak azan tapi sing ora krungu wong punya nek azan gak krungu wong ini ibadah sing pancen kudu wong mboten napa-napa sing penting atine niku aja golek kemareman ketika dirungokne wong niku soal dawuh iki dawuh Nabi Isa iki soal sedekah sunat sedekah sunat wa idza atolan tekane paring sapa hukum salah sejine sira kabeh fal yukti mongko pewe apa paringa sapa ahad yamini kelawan pangan tekene ahad wal yukhifa lan becik nyamaraken sapa ahad ha ing pawewe disamaraken ansimali saking pangan kiwane wa idza shalat lan tekalane salat sapa ahadikum salah sijine sira kabeh fal yusti mongko becik nglembrehno sapa ahad alai ing atase ahad nglembrehaken sutra babi ing selambu ing korden ing aling-aling lawange ahad salat ditutup lawange ben ora semata-mata tapi yo salat iki salat sunat ngoten lho nggih salat sunat nek sing salat wajib jamaah lho anggere wong nutup awake dhewe-dhewe ben ora rombong ora situ jamaah fa inna allaha maqasatun Allah taala iku yaksimu ngedum sapa Allah al-sanaa ing pengalem kama yaksimu kaya oleh ngedum sapa Gusti Allah arizqa ing rezeki kamu harus yakin soal diruwi wong kok gak diruwi wong ora sambok urus mergo soal diruwi wong kok gak diruwi wong niku didum dhewe karo Gusti Allah siapa yang harus diketahui dan siapa yang tidak harus diketahui nek jatahe pancen kudu sugih ya sugih jatahe kudu mlarat ya mlarat jatahe terkenal ya terkenal jatahe ora terkenal ora terkenal antara terkenal dan rezeki itu oleh Allah sama-sama didum dikisi didum niku sing nentokno pandune Gusti Allah duduk menungso nek butuhe terkenal ngono biajinan niku iso terkenal nggih bajingan iso terkenal butuh terkenal terkenalnya kudu ibadah ora lapo jadi lek butuh terkenal lho ya terus ngene apa ya ibadah kanggo ibadah ning Gusti Allah ora usah dihubung-hubungno karo soal terkenal. Kemudian terus ada sempat kamu mboten jenengan iki jadi dungane napa to? Ngaji ada eklen mboten terkenal lho tibae mbok anggap dijapani niku ngaji terkenal. Ya soal terkenal be ora terkenal kuwi ora urusan. Betul lho nggih. Dadon iki ora tau iklan situ kok kabeh wong goleki. Dom terus dom. Dom napa tau krungu gak ana iklan dom teng radio. Nyatane yo akeh wong tuku manggane lho nggih. Sing dhewe iku ana sampe wetku ngewangi goleki wong artis bareng padha ora payu. Oh, tibake soal payu gak payu niku napa? Pandune Gusti Allah. Soal terkenal gak terkenal ya pandune Gusti Allah. Nek bakul jak wong sing ning ngisor barongan. Lha wong gone warunge jenenge ora resik jane ya lincah. Bayone saya apa melet. Ngono moro-moro yo sedan-sedan ae. Wala rumah makan wis dikoe puwadang dikoe jeneng gawedhi ora enek sing nego lho ngoten ya. Mboten mesti, rezeki ini mboten mesti. Ibadah sing penting ibadah.
Soal terkenal gak terkenal ora usah dihubung-hubungne lah kalau ibadah. Ya ora usah gelo nalika ora roh. Wong ning ya ora usah cilik ati nalika roh. Wow. Wa qad sunnah. Teman-teman mesti takoni sapa hakimun wong ahli hikmah. Minal hukama saking pira-pira ahli hikmah. Ditakoni an alamati shadiqi saking tengere saking tandane wong sing temenan. Faqala moko jawab sapa hakim kitmanu ta'ah. Tandane wong sing temenan oleh ibadah kuwi kitmanu ta'ah, nyimpen oleh ta'at. Wis nyimpen dheke lho, nyimpen oleh ta'at ora perlu dibuka-buka. Dene wayahe kebuka, sing buka dudu dheke. Sing buka dudu dheke. Lan ora perlu nek wis kebuka ngono terus malah nutup-nutupi ya ora perlu. Tapi sing penting pas lakoni iku bener-bener konsentrasine namung teng perhatiane Allah. Namung dateng perhatiane Gusti Allah. Wa qala lan sapa Ahmad bin Abdul Hawari radhiyallahu anhu. Man upai sapa iku ahabba luwih demen sapa man. Luwih demen an yu'rafa yen to dikenal bisa yen kelawan suci-suci menawa kaya saking ngamal bagus. Wa yungkarolan disebut-sebut sapa man bihi kelawan ngamal bagus mau. Faqad asyraka mongko teman-teman wis klebur musyrik sapa man di ibadah ing dalam ibadah man. Jadi musyrik mriki melibatkan selain Allah. Jadi ngelok-ngelokno urusan ibadah kepada selain Allah. Di anaman krono sak temene wong abadah kang wis ibadah sapa man Allah ing Gusti Allah taala. Oleh ibadah alal mahabbah ing atase dasar cinta kepada Allah. Layu hibu khabare anak iku layu hibu ora demen sapa man. Ora demen anyaro andhep yen to ningali khidmatahu ing lumadine man. Sapa sing ningali siwa makhdumi sakliyane pangeran kang diladeni man. Wong niku lek ibadah ning Allah niku tenanan, apalagi dasare ibadah karena cinta kepada Allah, maka dia tidak suka kalau hubungan percintaannya itu diekspos, diketahui oleh banyak orang, diketahui oleh selain Allah. Wa qala anda sapa Syekh Abu Abdullah Al-Qurashi, Syekh Abu Abdullah Al-Qurashi radhiyallahu anhu, kullu man utai saben-saben wong lam yakna kang ora nrimo, ora trimo, tegese ora mahrem sapa man fi af'alihi ing dalem pira-pira penggawene man wa aqwalihi lan pira-pira ucapane man ora trimo, ora ngamal bisam ilahi kelawan oleh ngrungokaken Allah wa nadhuri lan oleh ningali Allah. Dakala mongko mesti mlebu alaihi ing atase man apa arya'u rasa riya la mahalata halin mesti agar gak marem dirungokne Allah, gak marem didelok Allah, butuh tambahan pandeleng liyane Allah, butuh tambahan pangrungu liyane Allah, pasti orang begitu itu kemasukan riya. Ini tantangan bagi wong kula bareng ini. Kemarin terus kurung kabar, wah, daerah mereka itu rajinnya saman, betul iso dirungokne lho. Payuan sayang kan. Daerah sing mereka mireng jadi mboten enten wong kenal sampean lho. Mengkeret aku, wah berarti aku gak terkenal. Nek ngono iki berarti tandane mesti riya. Nek mengkeret ngoten riya. Nek ya biasa-biasa saja jenenge wong ya nek sing krungu nek sing ora ben. Ngoten lek insyaallah niku
upama ora krungu liwat cangkem ya kok krungu liwat cangkem iki liya ngoten lho. Sing hidayah niku Allah, soal tekan hidayah kan ora kudu ngangge kula to nggih. Ngoten lho, ibarate sampean layon-layon. Niku lha urusane sing layoni to nggih. Lha upama dudu mriki sing ngabari kan mungkin kok enek wong liyane sing ngabari. Bisa iso-isone ngoten mawon nyampene berita. Nyampene berita tentang kebenaran al-hikam. Niki ngilmune Allah ya samampu-mampune lah. Ya ketepaan duwe kanca duwe radio disiarno liwat radio. Dinane sing ngrungokno ya kono, ora sing ngrungokno ya kono bareng. Jadi mboten dadi beban. Mboten dadi beban. Kok sampai orang marem ketika tidak didengarkan orang. Orang marem ketika tidak dilihat orang. Bahkan melupakan Allah sebenarnya sudah sangat memperhatikan. Pasti orang begitu itu kelebon ria. Wa qala lan dawuh sapa ba'dhum setengah ulama ma akhlasa ora ikhlas sempurna sapa ahadun wong siji qattu babar pisan. Tidak ada yang orang itu benar-benar ikhlas. Illa ahabba kejaba mesti seneng sapa ahad. Seneng an yakuna arep yen to ana sapa ahad oleh fi hubbin ing dalem rasa cinta kepada Allah la yu'rafukan ora dingerteni apa rasa cintamu. Lek wong bener-bener ikhlas hanya Allah saja yang jadi perhatian, maka dia cuek saja kepada selain Allah, bahkan dia sangat marah dan hanya marah kalau rasa cintanya itu hanya diketahui oleh Allah saja, orang lain nggak perlu tahu. Kalau anda sopo Sahl bin Abdullah Agustari, man utawi sopo wong, iku ahabba seneng sopo man, seneng anyat toli'a ing yento, ningali sopo awal makhluk, ningali alaman, ingatase hubungan bainau kang antarane man wa bainallah lan antarane Allah bahwa mongko taiman iku wafilun lan Gusti Allah. Dene iku enek wong nandangi keapian berusaha seneng lek didelok wong. Seneng lek didelok wong. Tegese seneng lek didelok wong iku nek gak didelok gak seneng ngono. Seneng lek didelok wong, lek gak didelok gak seneng. Sikap model begitu itu pasti orang begitu itu sedang lupa kepada Allah. Kalau dia ingat Allah betul, sebenarnya nggak perlu ada yang diharapkan perhatian dari selain Allah, juga nggak perlu ada yang ditakutkan ketika dilihat selain Allah. Nah, sampai numpak mobilnya kanca sampean sing iso ugi. Sampean wis percaya kanca sampean. Apa ya perlu terus sampean rasa unta itu. Wah, bapak aku sampai saiki kan ya ora perlu. Tapi kok kanca sampean delok terus ngelok-ngelokne sampean ya ora perlu cilik ati. Lha apa sing di motor yang ngongkon numpak, wis ora di motor bingung. Ini betul perlu to ya. Jadi ya pokoknya cuek-cuek saja. Memang hubungannya bukan dengan selain Allah, hubungannya hanya dengan Allah. Lah wong iku eling terus bahwa hidup ini, kesempurnaan ini, pemberian ini semua hanya Allah, dari Allah, untuk dinikmati, dipandang Allah. Ya maka apapun reaksi selain Allah nggak ada masalah. Nggak ada masalah. Adalah apa? Kok geger? Wa qala lan dawu sapa Abdul Qair Al-Aqta radhiyallahu anhu, man utai sapa ku ahabba seneng sapa man, seneng anyat toli ayin to ningali sapa anasu menungso ala amal ing atase ngamale man bahwa mongko taiman iku muraen wong kang pamer riya. Wa man utai sapa wong iku ahabba seneng sapa man
an yattali'a ing yen to ningali sapa anasu menungso ala halihi ing ngatasé suasana positif kerohaniane. Suasana positif kerohanian itu ya menapa nggih? Kebanggaan kerohanian sing enten ing jero ati bangsane ikhlas, syukur, sabar. Berusaha diketok-ketokno ning wong syukur, kalau wong sabar, kalau wong zuhud, suasana kerohanian. Sapa wonge sing seneng lek suasana kerohaniannya itu diketahui orang, bahwa kadzab, maka orang itu bohong belaka terhadap suasana kerohanian ini. Kula ikhlas esun iki ikhlas lillahi ta'ala, monggo-monggo sak wontene. Ya berarti ora lillahi ta'ala. Lillahi ta'ala kok di ngomong-ngomong. Ya sebabnya monggo sak entene kula ora usah ngomong lillahi ta'ala to. Tidak ngoten. Monggo dijahar sak wontene. Wong sing ditawani ra gelem ya wis ora samok-samokso. Seperti itu, kadang-kadang ini nuwun sewu, ini mumpung kesempatan eling. Kadang-kadang karep itu ngormati kiai, ini malah nyiksa kiai. Ini kiai ini wis bar mangan kon dindi wong pengajiane rangkep-rangkep. Dipuwek sapa kowe, walaupun lan kedah kiai kedah anu iki. Jadi kiai dipuwek sapa kowe ya. Terus akibatnya napa? Kiai ini kelemon. Dua kelemon boleh kelemon itu tidak masalah, terus kelemon tuh bawa efek jantungnya membuka itu karena nyiksa kiai ya karena belum usul ya jadi ini kan menghormati kiai ini orang usah maksa-maksa daharan tidak perlu ditakoi sing genah nun sewu nek kiai itu gampang mana ladenan nek panjang kudu mangan mesti muni aku panjang lesu ini mangane kadang santri ini dhewe ya. Nek panjenengan nggih niki nuwun sewu ngersakaken jahar sakniki napa mangke minimal ngono lah. Sakniki napa mangke. Utawa nek perlu ya. Anu iki kangge kesehatan panjenengan mboten perlu kula aturi jaharan cukup buah niki mawon. Ngono subuh buah sing akeh niki yen sehat Pak. Biasane ning omah ya mangan kok. Seneng pesamuan kalau mangan lemak kok lah akhirnya kolesterol asam urat nah itu kan sini terlambat ini usul kepada para jamaah kalau bisa orang usah disuguhi panganan yang mateng-mateng lah kayak buah lah bengkuang telo mentah sehat itu. Tapi ya pada hari iso nggih sampean 8 dina pisan dadi ini dina ya. Wa qala lan dawuh sapa ba'dhum setengah ulama liman maring wong istausa kang nyuwun wasiat nyuwun nasihat sapa man ing ba'dhum. Seorang ulama memberi nasihat kepada salah seorang santrinya, la tuhibba ojo ngrasa seneng sapa sira antuk rofa ing yen to dikenal sapa sira kowe dikenal aja ngrasa seneng tegese dikenal iki gak apa-apa ngono lho ning aja seneng ora berarti berusaha gak terkenal ya aja berusaha terkenal ya aja seneng kowe terkenal wala tuhibba lan aja seneng sapa sira anta'rifa ingin to ngerti sapa sira anlaka ing atase ing anas ing sak temene sira iku memang setengah saking wong la yuhibbu kang ora seneng sapa man an yu'rafa yen to dikenal sapa wong. Nah iki penjelasannya luwih lanjut pengasan terus ya waktu nentak monggo kita tutup kan dengan sarangan al-Fatihah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wa sallam wa sahabati rasulillah ajma'in alhamdulillah rabbil alamin alhamdulillah wa fina ma wa kafi mazidahu ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanika Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa salli ala sayyidina Muhammad wa thabbit imanana wa nawwir qulubana wa sallimna fid dunya wal akhirah rabbana
atina hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Assalamualaikum.